Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki kelambine Salin Ger, biasa artis. Iya. Artis cap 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 cai, cap cai. Cap cai. Cap cai. Cap cai dulu, cap cai. Ya. Manuhara Suimah ayu sapa, Pak? Halo tanggaku. Iki anu ngerape pasang umbul-umbul apa tuku gendera apa latihan. Kinggo cah-cah pedo latihan iki pasang ono endisik ya. Apa, Pak? Umbul-umbul karo umbul-umbul tuku gendera, cagak gendera apa ditotot. Ayo. Mergo iki acaraku akeh nggih iki, pokoke ngeri iki. Pokoke dalam Agustusan iki urung apa? Semarik-marik pokoknya ngger. Ku tak critakno ku padhek kowe romo kok penak men Agustus iki wah acarane bro. Ngeri iki bersama ayah. Ayah cap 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 jay. Hati-hati dong ya. Mau kelihatan kayak akar kayak jundung ya. Nek kae so body legite walah ngeri saiki bodine ra kakak. Boleh saya ketamper seringnya kita keling-kelingi Pak. Terus yuk tak patein dulu ya. Iya. Ini Pak, Pak Jabrik teko nggone tokone Bu. Bu Sauji. Iya bet, Mbak Subur Bu. Ngeloni Rafa. Rafa ini langit dibuk, mas dulu tangi. Ya Allah. Ayo, ayo ya. Ya. Ya amin. Dikuyu buan. Halo. Duwene ngene ngono pantes kalau ayang. Bolumbol bendera. Bojone warna-warni kok. Warna-warni dong, namanya juga bolumbol. Benderanya yang lebar enggak ada? Ya. Ada. Lalu kan dan nanti tidak ada cuma pasar gitu. Terus gak apa-apa, harus vaksin. Negara merah, hijau, sudah vaksin, tanya saja pedagangnya. Munir ke 10.000 bu, niku Pak Jabrek, tak ngomong saya pakai Pak Jabrek. Mau garo-garo, langsung juga umbul-umbul. Jalurnya murah ya. Jaluk murah malah 20.000 ya Pak ya. Gajer ya Pak ya. Oh 50 malah. Ya 50 ribuan. Wah lagi tinggal gamis bendera merah putih rasanya neratak. 14 saya beli 4, beli 4, terus beli 4 saja bu. Oh biasa rata tuku kok. Lingkungannya kecil, mungkin pada lali guyon naik malah tak lali kita tampar tampar pas ini gak ada pas kan di pacaran pacaran apa antar di sini tenan berarti ya mau alat-alatnya nih tau ya wes kanggo apa jenis kanggo apa jenis Lampu.
Jadi sekali-kali menuruti permisal maaf dan kelip kelip dek Rafa dek. Iya Pak, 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 kelip Pak, iya Pak. Saya sedang nih kan, kan Bu. 30.000 tapi panjangnya hanya 5 meter. Oh. Bapak jawab jam tempat itu. Jam Pak, sak senenge tim. Oh, lagi cerpa awete dia kecil. Awete rasa mbok cupno. Kipasku sebosok ya, rupanya apa itu kipasnya aku. Kipas ini kayak gitu. Aku seneng ini kayak lo. Tapi panjangnya kan lebih panjang. Itu 5 meter, ini 10 meter. Disini gimpon niku mawon Bu, si 10 meter ya. Nah bintang juga nih bintang. Halo. Wes suci ya. Es, gak makan. Tapi itu gorong nanti. Jadi sih dia sih dia sih. Siap dilaksanakan. Gerak. Kadek lali ngopo ndek iki nek wis kadung guyon iki opo-opo lali pisan. Lali sak kabehane. Tampare dawane pira, Pak? Ndek wis ukur warung. Sing cilik e nggo tenggo bendera, kok ora dienggo nganu sapi kuwi. Wis mbok ukur burung? Wis. Wis, dadi 14 meter. Ukur. Belanja. Keperluan negara ya, negara negara anu iki permisa lek Jambi ya Jambi terus Jambi ya nek kabeh ngeri gak iso nyek madame nyebut-nyebut no salah sico-sico wae lek dan mesti mari ora pinter yo ro iki mau Taiwan no. Taiwan Hong Kong enak pokoknya. Nah Indonesia ini karpu ya 27 provinsi. Nek di zaman kaya kan 27 provinsi ya kan. Saya ini kok akeh ya, kok tambah ya negara ini. Saya ini kok enak 36 provinsi ya. Dek kaya sekolah ini 27 provinsi. Eh, sekolah ini dek kaya perang provinsi. Perang provinsi. Eh, dek kaya guru kan. Nek di zaman kaya, tak sekolah mak kok dobe aku ya. 27 provinsi dari Kobu. Lah saat ini tambah, ini kan ibu guru ya. Ibu guru sekarang pegangnya enggak? Ya Allah, muda saya ini. Muda. Mantan ibu guru ya. Ini pancanya ibu guru dia mempunyai sekolahan di mana-mana. Ya Bu ya? Di mana saja Bu? RI Alamin sama RA Alamin. Ya tempatnya orang bayar ya, tak jadi kayaknya. Tempat pengambilan seragam sepatu kaos sak isine sekolah orang bayar ya ini tempatnya ibu Sauji anu depan pasar Mulyorejo ya sana ya aku tuh kok sepatu Pak. Aduh, alhamdulillah sepatu hitam putih sepatu ini ya. Pak aku tuh kok sepatu Pak apa itu Pak? Oh, sepatu lanang apa? Pak aku tak pengen anu kok buyune ngono lho kok ayu. Tapi iki Pak hitam ya. Yo Pak sepatu. Buyune iki sepatunan Pak, kok sepatu. Pak, kecewe sing dhuwur iku lho. Di burung. Di. Wes kene iku. Geng, dulungan.
Pak, saya Pak. Itu dari tukang sotengnya ya, Mae. Masak. Bu, mata cuan ya, Bu. Saya tukang bakso Dek Lina, Mbak Lina. Tukang bakso ya di pasar. Ketoke anyar iki baksone. Baksone anyar. Mas, bongkar ya, Mas. Rafa gak nangis, gak nangis dek. Nangis dek. Ya, apa yang? Nyakak wah, wow, pas bakso bakso le. Mangan iki mbuh saiki ngangile mbuh. Langsung gak kira nah. Hah? Langsung gak kira. Wis mangan bakso ngene iki Dik Rafa. Oke. Gon, lha kok motor? Sangkus. Lampu apa kuwi? Lampu kaya lampu lip. 10 meter. Nah. 10 meter. Eh ya Allah, oh, tak pateni. Mbak Lina tuku mau piro Pak? Sing anak motone mau gak jare kok ndi? Orang caose mong. Oh. Orang caose. Lah tapi yo ora ditengeri yo. Ya Allah lesu nggih ta mangan. Ya Pak kok tak tukok ngene. Sing enak nopo? Aku yo goblok. Piye? Jenenge bakul yo enak kabeh. Ada kok sing enak sing dia enak kabeh. Sing warak dek ni, jari mubeng dek Rafa. Enggak, enggak mana. Enggak kau mie ayam. Enak tetap. Enak ni. Enak aje yo, mama cuka yo. Oh, ya Allah. Kak nangis pinter. Lelah, nangis. Bingung aku. Tuku ya suwe nih bayani cah banget. Doli ngono ya rasa cet-cet. Ini Dek Rafa. Rok ngebu ibu menewi. Nah, Dek Niki senengannya ya mil-mil ngunung ya sama. Mangan ya rapate om, kok kena ngopo. Ya Dek. Itu nang Mbak Lina nang. Apa? Nah. Ngoyah aku loh. Alah, kok kene to nek dulang. Ya wis tak dulange bakso. Oke. Ape pasang mangan dhisik yo ya. Mangan sisan mangan. Pak Sugih, wis kita ngobrol Dik Rafa. Wis. Rafa mubeng. Bar gonggone Pak Sauci mubeng. Sapakan pentole dikira. Kita turun apa? Mungkin mie ayam dikebasno Mas Arifin. Iki banyu apa rek cuka?
banyune mie pinter ya. Tegake gorene kapuk panas aku cipokno. Adek cipokno ngombe. Bismillahirrahmanirrahim. Wis bar mangan piye? Ape mangan? Wis bar mangan? Bismillahirrahmanirrahim. La haula wa la quwata illa billahil aliyil adzim. Amin. Pali bermaan. Iki ban anu, nek tuku banyune didhewekno kapung cek panas sak pangan karo makan ya Dek, Mamak nggih. Mamak makan nggih. Ngawuri pintere ya Allah. Mamak ngono ya Pak. Saril ora gelem nulungi cah gemblung cah. Saril. Bocah nangis ngeteteri. Kan ora enek wong lho kok. Ora gelem nulungi. Oh. Kasaril. Iya, bocah. Rajowo bocah nyer cah kuwi berarti. Ora, nek ora nyutan kok ora hen setan, Len. Nulungi kok anakku kok emoh. Nyeluk mae kok emoh. Wis cocok bentunane kok piye kowe musuh mae. Ora jowo iki. Ora jowo. Nek Mas Ape iki nangis ngono, Mak, Mak, ngono nek napa? Dan kowe nek napa ora? Aku teko. Nek napa iki jek celuk-celuk, Mak. Dik rasa tangi. Iki sari iki sing urung-urung, urung suarane. Ya banter. Nangis timberno. Iki dek sok yo ora mangan, Dir. Kayak jam 3 lagi mangan. Tulange emoh mau tenan. Emoh ndak ada masalah mae ora kendula, soalnya. Mo, dek niki nek emoh yo emoh, mau mangan yo emoh. Mil-mil jalukane. Yo koyo roti, koyo opo mangan. Tapi nek roti gelem. Kayu baksone koyo sangit-sangit. Mau yo mau mangan sik apa. Indah mi ayam bu ponti ngeri. Kuat iki tok enak nak. Tapi kok tak coba pasang, Pak. Enggak perlu disuting. Aku coba setting ke, coba setting. Aku coba pasang ke. Yo wes dah. Ya wes nah. Pasang gak popo. Pak pasang belum bare kok nyuting. Wis ben piye menawa kok wis ben piye karep. Amel. Empuk yo nak yo. 5000 ya kan dadak untuk pentol loro. Lah Lina, untuk pentol loro, lah Rafa 5. Bakune mbok piye mau? Disoteng grogi wong. Aduh, jujur Pak Japlik mau untuk pentolnya enak ya, empuk. Halo. Dadah. Tukumnya ayam yo. Peteng dek nginangane kalau enggak. Cuwi ora tau tukumnya. Gas. Nang cedek pecelane nak wong kene biasa ae. Ora cicit-cicitan. Angger klebu wis. Masih ora piyaying ya. Nah, iki untuk
Masya Allah. Nah, dia jepuk gelas le. Jepuk nombi juga jepuk gelas. Ini mana yang gara nak wong kulo-kulo ngono ki ya terok. Ceblok. Eh gambari mama. Wis tak sing ngolong ibu. Mentol lagi. Ketok sewek rendek merok lesu tenanan. Ora gelem mangan esuk iki jam 3 lagi mangan. Ya kakak dah yo dik yo. Apa jadi oranges. Seharusnya minum itu harus ngegelas lah ya terus toh yang penting ini agar seger waras awis meniru wong-wong apik kiyo apik aing ya wong pokoknya dari perbuatan dari nabi-nabi kiyo reneng uga sing apik ya apik kabe ditiru yo apik kabe reneng sing elek ya yes pokoknya yes yang penting yes ciri kasih yang ini panggil mbok ngombing ini langsung menggodok dari ini dek apa mantap dek bilang mantap dek, terima kasih permisa terus ngenai mangan dek Rafa tak tutup nih set terus tekan sama lo tunggu panjang bors kebaras terus sengkalan ini itu ngobrol ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Allah. Dadah. Betul.